Jenengmu sapa mamun ndi kon ndi wae? Jenengmu sapa? Datang melu-melu. Nah iya. Aku Pak Slamet Ape lapo? Weh, ora iso. Kok gampang men kowe. Lah kowe wani mbakku ora apa-apa. Kowe kon ndi kok jelas apa kon ndi? Bajingan kowe iki, Anggit ora kenal to aku dapurmu iki. Kenal aku. Lah kowe nyapa kon ngongkon bocah iki sing ngongkon sapa? Mertuane ngono. Lek juga kon di asalmu kuwi. Dudono aku ngerti nggo tak gecek lek macam-macam mbakku iku. Ora ngaku delok kowe nggo. Tak gua ado ora semule kowe nggo. Aku lek mau tak gua ado ora semule kowe nggo. Aja main-main mbakku. Nah, padha deperene nyapa kowe di mbakku. Aja wedi aku ora wedi pedukunmu. Pucung. Endi? Pucuk endi? Oh, pucuk gunung. Daerah Blitar kono to. Endi? Daerah endi kuwi? Kono iya. Iya. Nah, kowe aja ganggu wong iki. Bocah iki cuma ganggu. Golek liyane wong sing ngamprane ku lho. Wah, wong awangi wong anyar masamu kowe milih wong ayu ngono prasamu kuwi aku. Gak iso. Kowe ganggu cah iki urusan mbak aku. Ngerti apa ora? Ya. Lah wis kenal aku juga gampang men juga kowe malah kowe sing tak jupuk jebaya engko. Tak taleni sik kowe nek kono. Terus ben apa kok bocah iki mbok juga ben piye karepe? Terus wis mati piye? Apa kono wis batatu sugih ngono? Wah, ngono. Lah wis duwe anak diputu kok dirabeni jane piye to? Gak seneng kok gak ngajar. Ngono to. Oh, ngono. Iya. Lah ngono aja carane ngono kok abet dipaten dipakane bangsamu ku piye aku. Apa ya oleh aku? Kowe wani to mbak aku? Iya, Oh, Bu Ratu mara iki. Enak sampean sampean to, Bu? Iki murid sampean iki sing ape mbak iki. Kon ngalih. Piye? Lah iya nyapa? Kon ngalih tak paeka engko. Sampeyan wis teko rene iki mung nyapa, Bu? Kurungan abahmu petak paeka ngono, pemara. Oh, dhewe suci. Ya, Bu. Yes, kon ngalih ta? Tindak 40 sora kok aku ora salah apa-apa mbek cah iki ya ana. Bocah iki ora salah kok. Metu dhewe apa tak 40 sora?